Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Selamat pagi pemirsa. Selamat beraktivitas seperti biasa Mbak Isma arep lanjut resik-resik dan kali ini ape lho tak kandhani sawang kok wis padha tengkerentul sampai giyung-giyung teko kene kalau sawange sungguh-sungguh sampai teko ngisor kok buntu malah mumpung libur perainan uga mek apa-apa dadi ape resik-resik nerapi sawang guys mbah ape apa neh kono ngepel bering urung iso ngepel soalnya iki udan-udan musim udan motor iki mlebu metu benyek apa mau dipel yo kok ngono neh lho tilake bane ya wis alon-alon guys perainan tinggu santai ya mbek mergawene apa ya ngene iki di konten dadi kegiatane Mbak Isma ambek Mbak Deni apa ayo tak konten ngono pemirsa jangan bosen-bosen ya aja mliyur-mliyur pokoknya tonton terus keseruane Mbak Deni Mbak Isma lah apa wae mek apa wae namatan gabut iki ape nyilak serap sawang ning gone Mbak Deni ambek ajak Mbak Deni ngonten apa neh kan iki untuk hari ini cuma konten besok temane dipikirno hari ini nek matan awak enteng tapi temane kopyor nek matan temane akeh tapi awake ora kuat nek matan ki ngono pemirsa nek matan siji duwe ide siji uga siji enek siji ora nek matan ayo bareng ayo dewe-dewe kudu mikir ngono pemirsa ya wis kita langsung gas ning ngene Mbak Deni wala tak dono kelopokku guys iki dilongkas anu ngombe degan tenan ki yo aja kecer yo iki ape tak kurungi nganggo lho sak ben nek matange cah cilik-cilik liwat iki kudu di umuk-umuk guys engko nek cepleng iki wis antel iki oh mubeng kae enek siji iki telu sing cilik iki papat oh ya siji loro telu papat limo enem pitu wolu iki wolu terus anake cilik siji wis diitung nggih umpama nek maling ki langsung konangan tapi malinge sapa roh lho kalau mak ngapini liwat guys yuk jane wayahe njaluk ngetok neh tapi gek enek tenagane wong lanang iki ngetok-ngetok iso apa ora yo enek ulere lho nek ulere guys kendul-kendul nek blara ayo bermanfaat kena nggawe kupat nek pas butuh kupat apa ngupati sapi apa-apa berguna degane iki sok ben kena dienggo nek wong tingkepan ya iso dienggo gambar ngono kae cangkir oh terus dadi es degan dadi klopo sing diparut kuwi bermanfaat kabeh iki pokoknya wis iki kasih nandur Pak Riko ditandur ning kene tuku bibit ning gudang ki rego 40.000 ning kono tuku telu terus digenteni mbahno loro mbok ditandur ndi gak iso nguripno tapi gak angger wong iso nguripno iki ketango diencepno kene langsung urip wis ape cepres ae nek enteng lambene ya Mbak cepres arit Mbah Haji ngarit ndi Mbah iki ki yo enak guys iki lho iki dioseng mbek tempe yo enak pokoke kabeh iki enek dimasak iki asete ape nyilak anu serap sawang enek Mbah dhuwur kandang pek nganguk Deni sik oh endi bang astagfirullahaladzim esuk-esuk berungkutan kenapa iki kenapa Bu Hepin karo cok wis bedhok ora tangi mendem piye kowe kenapa lho ape dijak ngonten lah piye re mergawe awak iki ta sementara pijeti pin mbok pijeti pin kenapa Bu mendem bar mendem ngonten aku pernah ngonten ki pernah ngonten aduh lha iki enek obat enek gelika enek apa le bengi ora aku kenapa ape mati aku tapi sik doyan mangan
Pe mati kok doyan mangan jenenge ora pe mati. Kenapa? Loro ya pamitan mbek kowe ya. Heeh. Wis mau ngonten aku. Bari anak Ngonten ae. ben tak concong ae. Enak apa ora tenan kok. Prai, guys. Tetep kerja kena apa aku gak roy. Ndek bengi iki anan badanku kok ora ngantek wengi. Ora ngantek wengi, jane kena apa aku ngono. Ora ilang aku ngono. Kae kan karo kowe iki ya, kok kene lho. Heeh. Beklek ngene. Sampai nguri guys, meleketek ya wis. Piye kowe iki kena apa? Aku iki ya. Kan mbek anan mbek kowe. Ya, ayo turu. Wis ora balesi ya, aku ya turu. Aku ya turu sore kesel awake. Setengah 11 ya. Tangi. Iya, aku iki kabeh iki kok kayak lincip-lincip. Terus irung iki gak iso diingkupno ngene terus. Begara digowo di. Irung iki kayak babi irunge. Astaga. Ngene, terus pori-poriku ki buka kabeh ngene. Kuwi cara ngono ki ora bintul ning jaba tapi ning jero. Krasane ning jero. Lah irung tak iso mingkup ki ngene ae, Mbak. Ngene lho. Rambut Aku tuh tak lampu tak cetekno. Terus tak kocondo. Watus. Ngene iki watus didemek ngene ae. Gak iso anu. Terus buat lesek-sekan kabeh. Sak awak ki tapi ora bintul. Ki lho sing ijek sih lho, sing jek atus. ora bintu tapi Lho, njero. kayak ngene iki. Kabeh ndek iki. Iku kabeh Iya itu. Atus sih. atus ning jero. Buat dipangan apa kuwi? Jero Ngene iki ning irung kabeh iki sakmene watus kabeh krok ngene. Aku nganti isin nek cara menoki mang ijek ngene gak metu aku. Iki karek iki lho sing jek. Untunge langsung mbok tukokno. Terus bareng ngono bojoku kan metu, Mbak. Ya kita kan gawe duit apa ora nek gawe duit apa. Kan kok obat sisan aku ning gone apotek. Untunge rung mulai. Urung mulai terus bareng ngono. Ya Allah Gusti. Lah gak Obat iki mau. ora wong ndek bengi iki mbek anan yo ora piye-piye bar kuwi kan tengah wengi ya padha ra oleh padha turune. Lah iya makane. Kamerane ki elek, apik ngguri. Ngguri lah yo. Iki resik nek ngarepe Iki obat aku. Lah kok obat aku? Pokoke kondo ana apoteke nek gatel ning jero aku atos. Kowe pori-pori mang buka ngantek ngono lho. Moe kayak monster iki. Lebar mangan apa? Gak alergi dingin gak ya? Ora, iki alergi. Nek alergi dingin gak ngono. Gak ngono. Gatelen. Ini kayak amel. Ini jero gone kok atos ngene iki lho. Lho sing ijek. Ngene iki dik. Aduh. Tetapi juga telen. Gatel sak awak sak siwuk-siwuke kabeh kene. Gatel kabeh kok. Sampai Astagfirullahaladzim. sang jongkat lho. Kayak kowe tak osrok-osrok ngene. Sing ora tuk-tuk ngene iki. Ya terus bojo turu aku iki karipan sampai jam 1 terus lerep iki merasuke kan ora langsung lho. Lah sampe turu ning gone makmi ya? Terus aku ngalah golek ketenangan. Ben tenang terus pindah gone mati. Terus aku mau tangine putumu ya. Terus lek kemangi mang wis tak koconi, wis gak mekrok aku wis empuk. Wis bembes. Terus koyo iki. Gudi ngono, kuandel yo krasa ya. Irung kok ora gelem. Mok ngene terus kan krasa Mbak nek ngene. Aduh. Iki mangke pas ajak ngonten, aku pe resik-resik sawang. Apa nyelah sawang? Aku tidak mau terus guys. Apa Lah piye kok golek dhuwit kok yo. Kalau udah ngombe obat sing sak komplek bentang sakal. Nek salah sijine loro ki yo ngene bingung degage ndang ngombe obat bentang tangi ndang nganggo ngene. Saiki sing tak rasakno sing saiki yo iso gak lengkap. Tapi aripan. Terus Aripan ora turu. Turun iki lho, Mbak. Sampai depannya kayak gede semuanya wis fit. Atus. Wong Mbak Deni iki termasuk penak biasanya nek trimo loro kaya katisen apa dikeki mangan akeh ki mari. Ngono. Mangan mari. Terus dikeki teh hangat. Tapi paling iki anu yo kesel piring lho campur aduk
karuan. Udah keselen ki yo. Sing kerjet lho. Apa aku eling ku bar mangan pindang, Mbak. Tapi biasanya mangan pindang ki kayak piye-piye. Gak kuwi lagi hormonir lagi Gak, piye. gak iso pro dari siji. Wong bendino ya mangan pindang iki kae-kaene nek gelem ngono ya ket kae. Mangan pindang, tapi terakhir mangan pindang bar maghrib kuwi. Dek bengi. Dek bengi bar maghrib. Pindang ki mah disambel enak. Aku cuma sambel wis dene itu ora dhewe ya nganti tekok Mbak. Sambel. Dingi kae jane nek sambel. Kok enak ambek tempe itu dikepene enak kae. Sambel penyet. Apa lama Mbak. Apa kok. Lain. Ora sing delok. Heeh. Gak sing delok legar tangi ndek sakal. Obate kuwe, guys. Obate pemirsa jarine Mbak Deni krungu dhewe pemirsa. Nggak ketempean setane ngono, setane. Iya paling. Aku jangan-jangan. Aduh. Langsung sakal Mas Den. Aduh. Yo ngono ku lak nek aku ki misal greweli. Tangane gak kerasa. Nek setane sampean. Iya. Nek setane sampean. Guru-guru berok-berok di ini dengan setane krungu aku ketemplekan setan. Dan kowe iki salah jembrok-berok. Jembrok-berok. Tak rumah iki kabeh kok sakmu. Lah yo, kan aneh. Kena apa yo? Nggih. Kena apa kok dipangan apa? Iya Den ki atus iki. Lho sing terakhir ngene iki. Kabeh dek bunyi sak muone sak gulu-guluku kabeh. Muone sing ketara iki kene lho. Ambek lambe. Ini lampunya jukir, dia pengen cara tak konten ngono, lucuke malah kewekalen roh aku. Mari aku dibingung saking wedi, nah aku gak wedi ra ngarep tuku obat iki guys, obat cukup kok obat tak ambil siji terus. Lerep Den, rasane. Lerep terus turu aku jijinya orang yang tukokno iki ya, mati aku dek bingung. Cuma nganti esuk iki. Nganti esuk malah ra turu. Ra turu. Iki kaya bangsane CTM ngono, aku terus ngantuk. Heeh. Obat gatel yo. Dino loro tak untuk pisan iki. Kok persyaratan. Aduh ya wis dek kowe leren ah, aku engko tak. Kowe apa kono? Kok alah engko ki nek penak sithik ya wis tangi wong ngene iki. Wis karek limpek tok ini. Lah ya maksude engko enteng. Deng greges aku dek bengi. Lah ya. Kene iki nek anu nek bengi yo. Esuk awan ki wis ngene iki wis iso yo tangi, tetep tangi. Sore nek anak tema orang ambil-ambil budal, ambil-ambil wis stop. Ngono kapan iki wis mana. Jadi poang. Kira ke mau. Urip mau nonton tempekan setan sarean iki. Heeh. Setane nemplek. Duh kena apa kok guys, bisa nih orang ini mangan pindang. Ya ono ya aku ora tau kok. Loro. Ben ndurun Den, Mbak, men ngono. Siji nganu. Esuk-esuk. Aku mau aku pas cerita aku nasib ning ngene iki. Aku nasib. Aku mang tangi awan nek biasane. Aku ngene enak-enak mau perayaan sekolah. Ono deg-degan, Iya, wayahe sekolah semen kok. Lho gak aku sih kenceng iki. Iya. Dia celuk nesu masine aku. Iya, wong kuandel budi Den kowe. Lah sakmono gedene Den. Oh. Ya koyo aku. Kolesterol. Iya, kono tangane gedhe nek mijet penak wek ndang mari lemes. Wayahe ya pijet neh. Wis wayahe. Terakhir nunjukno kae lho. Iya, lha yo kaya sesasi. Wah, yo. Suwi di apan kowe. kuwi wong ape rabi Linda kae iki. Saurunge kae. Saurunge malah Iya. kok ndi yo ngono. Iya. Yo. Eling wong kae ning kono dhisik. Serong wulan. Jane ben sasi pisan. Ndekno awak. Gandene ya, Pak. Nek trimo pegel iki. Soale dienggo gebrakan kene iki, dienggo gebrakane apa wer ana werene iku lho. Kaget atau kontraksi. Atraksi apa. Sakal dikarep.
Aduh yo. Udah lah, yuk gas. Waduh sakal. Apa orang ngonten jadi ngonten. Aku ki tak kandhani yo gitu kesah duit. Kulo dadi YouTuber iki. Malah kaya kulo tak eling-eling kaya Bang Didil. Kaya ditunggakan utang. Merga apa? Ngisi apa? Pakai iki mau konten tok sampai Iya. dunia. Kene yo ape santai jajal gak mikir sedina ape perei sedina ngono lho gak usah ngonten. Kadang pun punya stok sing kemarin ijek 3, iku yo ijek bingung. Wis sesuk. Apa? Urung tok tema yo mikir ki wong golek tema. Apa nek sing enek tema ape dibudali awake wis kesel. Kuwi. Kaya duwe kreditan Tenan nek tapi 100 juta aku ngono. tapi tenan yo Den. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Gak diisi yo eman-eman. Sithik-sithik yo disyukuri yo Den. Lumpukno. Iki pemirsa padha mbek aku ora guys nek mergawe ondol-ondol ngene ora. Kok ketek kok nyawang kok padha penak duwe akeh. Padha lunga, padha mbuh. Aku awakku kok prainan kok kaya tempe busek ngono. Iya tapi tenan. Kene iki. Wah, kaya duwe Lho, tegang. Gulune kok kenceng. 1 juta ning gone Bank BRI menawa. Mikire kene iki konten. Sedina kon ora mikir konten yo ora iso. Minggu wis ngonten apa? Ngonten aku bingung. Mesti takokane bingung. ngonten apa? Wis. Iya. Siji gebrak siji ngene yo wis enake kono. Nek pas loro kabeh yo wis ora nek sing ngisi. Yo piye? Nek cara loro tenan kabeh. Loro tenan kabeh. Asin iki lorone aku mbek Ismail loro kesel iki, guys. Ora loro penyakit. Ngono kesel pikirane kalau kenceng mikir konten. Apa sing dipikir? Ngono. Urung ngantek krembiah wis dipikir ngene. Akhirnya bek. Ana. Oh. Aku nek duwe akeh gak ngene-ngene amat tak ngantek ngono iki wis. Nek duweke gebokan ya wis ora ngarah enek ngelune. Tapi wong sugih-sugih ya cek ngelu. Iki wong sugih kakan panganane menawa. Mangane. Mbah Den. Ngelu. Kabeh ngono nek ya wong sawang sinawang ya, Mbak. Arek sing ngerti penak. Ora nglakoni. Wis tak concong. Mau ngonten tak concong ae ben dadi aset rasido iki engko resik-resik. Dadi kok sawange nang dhuwur sapi kono lho golek dhewe. Ya, lanjut ngerapi sawang. Rontok. Libur kita bersih rumah, yes. Sampai kita kayak susuk bersih. Elek lah nek resik. Bro. Belum tapi suwi guys, gak bersih itu jelas. Ini bener sih. Bilangnya sampai bodoh. Bersih ya. Ini kemarin aku bocor nek tadi. Yuk, tane.
guys. Delok sampai pirang-pirang udah jeblok loh, dadi resik kan piring tak dono sawangi nek pengen roh halo nek keangguran iki jelas gak iso soalnya dulu semangat kejeblokan sawang nek terus ini Lho, ketane guys. Pirang-pirang kayak ngene. Tinggal nyatet kayak larang guys. Oke, semuanya pemirsa tinggal taruh minyak ya. Terima kasih mengikuti kegiatan Mbak Isma. Sedap sawang guys. Pengen cek begini ya lagi. Sakit ya wis mulai. Mbak Isma pamit, terima kasih banyak sudah selalu support Mbak Isma, saran masukan tonton terus ikannya sudah di skip. Nenek keliru Mbak Isma, tutur katanya sing salah semoga yang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mami dulu kecil-kecil Allah ketara jadi ngapain aja sampai ngarang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.